Mula bubukaning kandha maksih salebeting Baratayuda Jaya binangun katingal pasanggrahan Bulu Pitu pasmoning pasanggrahan candrane panyayah Haldaka ingkang tinukup ing ampak-ampak katingal tengtrim jroning swasana pasanggrahan labet kaprebalan dening ketuangganing pasanggrahan nggih Sang Nata Prabu Duryudana sedih kaworan pimpin Prabu Kurupati puhung mrihatosaken dhateng kasoraning Senopati saking pasanggrahan Bulu Pitu nggih Sang Waradisma. Ing mangka inggih namung Sang Resi Bisma ingkang kajagikaken saged mrawasa dhateng barisaning Pandhawa. Distun kaworan nguwun Prabu Kurupati dene sedaning Sang Waradisma hamung saking pakaratining prajurit wanita nenggih sumaning Ayiwara Srikanti. Mila katingal jegrek panyayah tugu Sinungkarta Prabu Kurupati. Sakedhap tampel wentes sakedhap tebah jojo. Datan kanton sakedhap amung anyepengipun nang palarapan. Malah kalanturing pangraos kinintun lamun to Prabu Duryudana kaperingaken kaliyan Jawata. Mila dangu datan wawan pangandikan Sang Nata Prabu Kurupati ing mangka ing mangke sampun samap gumelaring para paranpara ingkang samya ngadhep anenggih ngayun Yadwang Duruna ingkang katingal ngastaosaken dhateng tulat wadananipun Sang Prabu Duryudana. Mila datan mokala mengko Sang Pandhita Durna datan kundur dhateng ing pakuwonipun ing Pucang Kembar. Nanging muhung nyaketi dhateng Sang Prabu Duryudana datan kantun narindra ing Mandraka. Kela datan kundur miring pakuwon Cemara Sewu ugi hamung tansah ngadhepi dhateng ingkang putra Prabu Duryudana. Semanten ugi nalindra ing Awangga Nrapati Basukarma ingkang sampun yasa pakuwon ing laladan Bulu Pitu nenggih kang sinebat pakuwon Kembang Tirta. Tangka pareng kundur ing pakuwon namung kepengin badhe angoporaken mrih plejaring panggalih Sang Prabu Duryudana. Katingal konjem mari keluyayah kandas ing bantara menika tawarang kaning Sang Prabu Duryudana ingkang sampun makuwon ing Blabarwaja. Sangerti Senopati Harya Sangku. Dedepijem jroning pasanggrahan Bulu Pitu satunggal kewelotan wonten ingkang sabawa awit kaperbawan dening Prabu Duryudana. Teka mangkono saya ngangsek lenggahing Pandhita Drona Prabu Salya dalah kalindra ngawangga ing penajap arsa Hanggun Triputu plejaring panggalih Prabu Kurupati. Ujung jari balon rajaning kalapa yemat dewen
sembah miring ulun kapurupa risang murupa engrat arangmu ing triya panggali ing nata jroning pasanggrahan wonten ning ratu mirising tias pro watu bando lan sang yo Kurawa ta yo srunalongso asrah ing pakara jetaning waradaya mumpung minta pangaksama ring Bathara pinaring ana pajar
Kawula nuwun amit pasang Kalimantadi sinambeta nyela duli kalekatring tulah sari inggih anak Prabu Duryudana. Pun bapa dalah para tini sepuh ingkang sampun ngabiyantara wangsa paduka inggih anak Prabu. Duh sinuwun nitik saking ulat-wadana paduka. Katingal bilih mangke paduka Sang Padukendra nembe ketaman Rudatos. Menapa ingkang ndadosaken kinjening penggalih paduka inggih anak Prabu Duryudana mugi kawegarna dumateng pun bapa dumalah para narapraja ingkang sampun ngabiyantara wangsa Padukendra. Duh sinuwun tetungguling pesanggerahan menika tanah sanes uhung paduka ingkang sinuwun. Sedaya kala wau boten badhe saged lumados menapa-menapa menawi tanpa wonten dawuh saking paduka sinuwun. Mila saking menika menawi ngantos kedangon anggen paduka kabaran nanging penggalih. Oh adalah lajeng kados pundi menggah kelajenganipun anggen paduka sampun kepareng hangayai dhateng Barata Yudha Jaya binangun menika nggih anak Prabu. Inggih, nggih anak Prabu. Kula suwun kanthi sanget kepareng anak Prabu mugi enggal kepareng paring dawuh. Awit sedaya ingkang sami ngabiyantara menika namung cumadong saking keparingipun anak Prabu. Menawi ngantos kedangon anggen paduka jegrek panyayah tugu Sinongkarta kula kinten badhe saya nambahi dhateng atis kekesing sedaya raosipun ingkang sami ngabiyantara. Anak Prabu monggo kepareng enggal paring dawuh. Kula inggih Yayi. Mawantu-wantu penyuwun kula dhateng paduka Yayi Prabu. Kula suwun sampun ngantos Yayi Prabu hangalitaken dhateng panggalihing sedaya para prawira ingkang sampun sabiyantu nyramaken gesangipun kangge kamenanganipun Yayi Prabu Duryudana. Yayi Prabu, nadyan menika mapan wonten pakuwon nanging pangraos kula tan perbeda. Yayi Prabu lenggah siniwaka. Menawi sang katong ingkang nembe siniwaka, mriku sampun kaworan raos sedhih kingkin. Mbok menawi sedaya ingkang sampeyan ngadhep ugi badhe kaperbawan saking dayanipun Yayi Prabu Duryudana temak saged anglolosaken dhateng kekiyataning para prawira ingkang sampun samapta ing gati sawega ing diri anampi dhateng dawuhipun Yayi Prabu Duryudana. Nggih. Bapa Durna wonten dawuh. Rama Prabu, nuwun wonten dawuh nggih. So Kakang Malapati ngawungku. Kala nuwun wonten dawuh. Balasira paman sing dini. Kula nuwun inggih wonten timbalan sing dawuh sini. Sadèrèng sak sampunipun kula nyuwun pangapunten. Sampun sawetawis anggen paduka sami lelenggahan parandene. Saged sabda kula dereng kawegaring dados pangandika kula. Lantar kaluhuran wekdal menika kula nembe kinastetaning raos sedhih. Boten wonten sanes ingkang kula manah. Namung kajawi yang pingetal kondo ingkang kula jagikaken saged ngayomi dhateng para Kurawa sak pambiyantunipun. Sinten ingkang boten ngertos dhateng kaprawiranipun Hyang Bisma. Kalokaning kathah Hyang Bisma boten badhe seda menawi boten saking keparingipun piyambak dewa semanten. Bapa paripaksa ing mangke Hyang Wara Bisma gugur wonten bagyaning palagan. Pangraos kula namung sepele guguripun Hyang Peremban. Namung sabab saking pakalatinipun prajurit wanita Wara Srikandi ingkang pedhelem boten sepinten ing reh kadigdayanipun. Hyang Peremban kula nyuwun pangapunten.
Paripaksa kula mboten saged nenggani dhateng punarapanipun Hyang Penemban inggih awit menika wonten madyaning ranang gunung. Bapa Penemban menapa saking dening mangke badhe pikantuk kamenangan anggen kula. Hangaya peperangan ageng menika Bapa Penemban. Adalah. Lole songo antedit ning timpul wana dadi alas dadi wana. Jaba kawula pregantil buntut wis andeng-andeng ana mripat yen sing plak dadi lara. Inggih Mirana Prabu. Mboten namo aneh lan mboten namo moka. Menawi anak Prabu mrihatosaken dhateng sedanipun ingkang ngeyang Ngetangkanda Sang Wara Wesudisma. Pun inggih. Tumrap ing rakadegdayan pun bapa inggih angakeni. Mbok menawi jagat mboten wonten ingkang timbang kalian kaprawanipun sawarga ingkang Ngetangkanda. Namung menawi kula manah Mirana Prabu. Sedanipun ingkang ngeyang Ngetangkanda kala wau. Kenging kula wastani menika sedan nganyut tuwuh. Cedha karana nglalu liripun kados pundi? Sampun cetha. Bilih kengeyang menika mboten badhe seda. Menawi mboten karasanipun piyambak ewa semanten. Ing mriku lajeng kengeyang gugur wonten ing palagan kacih bilih kengeyang sampun ngrilakaken sugengipun. Hangge kelasaken gesangipun tinengkut tombok anggenipun sabiyantu dhateng anak Prabu Duryudana. Kula pitados upami kengeyang menika nadyan ketaman pusaka pinten-pinten menawi penggalih boten nrilakaken ing sedanipun kula kinten tasih saged melawat amen panglangkap. Namung kok pilih anak Prabu menapa sampun dumugi pepesenipun ingkang ngeyang kedah sowan mring ayunan ketitik saking anggenipun kengeyang seleh langkap ngalaken Jaja supados dipun perjaya dening Kunwara Srikandi. Bapa Penemban nuwun wonten dawuh menawi menika leres ingkang dados ngraosipun Bapa Penemban. Hyang Penemban menika seda nglali. Mongko nyatanipun Hyang Penemban menika satunggiling brahmana ingkang wikan dhateng tiwutaling agami siji. Sedaya sampun ngertos sapa tiyang ingkang kumawane hanganya tuwuh mejahi dhateng badanipun piyambak. Menika desa ageng tumrap gesangipun nerak dhateng tatananing agami suci. Upami seda kumaranipun boten badhe kinampi dening kang hakarya jagat. Namung gandeng sampun kinersakaken dhateng kengeyang mila pun bubungan tersebut saged ananggapi dhateng raosipun kengeyang ing Ngetangkanda. Anak Prabu Rama Prabu wonten jauh. Sanadyan tunggil suraos kaliyan sabdanipun Sang Maharsi Durna nanging petanganipun pun bapa nggih. Sedanipun ingkang ngeyang Ngetangkanda menika sampun netepi dhateng salokaning jagat. Ingkang suraosipun sinebat Sura Sudira jayane kangrat Swabrasta saking tekap olah Darmastiti. Menika nggih. Madyan kadebyanipun nglangkungi kaprawiranipun linangkung. Nanging menawi mboten pono keplasing pakareti petila badhe lebur saking dayaning pangastiti. Ingkang menika kula suwun aturipun pun bapa kala wau kenging kangge dasar anglimbang raosing penggalih padeku anak Prabu tumrap kelajenganing Barata Yudha menika. Ingkang menika nggih milih anak Prabu ndaharaturipun pun bapa. Mumpung dereng kathah korban ingkang wonten rananggun. Kula suwun wonten prayoginipun inggih Barata Yudha menika boten kalajengaken kiwala nggih. Awit kengeyang kewala ingkang sampun
kasusra ing rakadikdayanipun sedo nenadyaning palagan. Menapa malih sedaya para prawira-prawira ingkang taksih gesang. Menapa sakinten saged ngamunjuli dhateng kridanipun sawargi ngayang Talkondo. Yayi Prabu Duryudana. Kakang Narpati ngawungga wonten dawuh. Kula suwun kanthi sanget anggen paduka nyangkul gejibahan luhur menika sampun ngantos ngendelonging penggalih. Sampun ngantos Yayi Prabu ngipataken dhateng tembung sabda Brahmana Raja. Pangandikaning ratu tan perbeda pandhita. Menawi iya, menawi mboten inggih mboten. Ing mangka jagat sampun nekseni anggen paduka kepareng angayahi Baratayuda. Menawi ngantos Nyai Prabu menika mangke nurungaken dumados ing Baratayuda mendah esen ngakathah dhateng Prabu Duryudana. Pamawas kula Yayi. Ingkang sekti Mahabara menika mboten namung Eyang Bisma piyambak. Tasih kathah kekiatan-kekiatanipun Nyai Prabu ingkang wonten. Tasih wonten agul-aguling praja, hanung-hanunging prajurit, singa-singaning senopati ingkang dipunandhelaken wonten ing Talagan. Menawi perlu menapa kula ingkang kapatah pinangka liru sedanipun Eyang Penemban. Kula bilih suminggah dasar sampun kula tetepaken ing manah kula kedah wani dados bebanten ing para kadang Kurawa. Saha sampun kula tekati anggen kula badhe handhepani dhateng Prabu Duryudana. Mila Yayi, kula suwun samangantos luntur ing penggalih paduka Prabu. Malah kepala dipun agengaken dipun bombongaken penggalih paduka. Mboten bari kelampahan Pandhawa mimpang kalian kekiataning para Kurawa Yayi Prabu. Ana bena kathah prajuriting Kurawa. Ana bena kathah senopati nggih kathah senopati ning Kurawa. Ana bena kiyat Kurawa tinimbang barisaning Pandhawa. Mila Yayi. Boten kenging boten kedah dipun lajengaken Baratayuda menika Yayi Prabu. Banjrah ingkang puspita warut kasiliring samirana mre Kandanyo maweh rarasrananing driya Kakang Narpati ngawungga pangandika paduka kenging kula ibarataken tirta amerta ingkang anyiram dhateng manah kula ingkang nembe bener. Pemahasrep raos sing manah saha kula sampun pakang trawangan saged menggalih ingkang selajengipun. Awit menawi kula burungaken Baratayuda ing mangka sampun sing caket saisinipun.
mendah surah ing kathah dhateng ing paduka Duryudana. Kawula nuwun pundi nggih. Bapak Plemban. Kula nuwun wonten dawuh. Ing mriki sampun wonten gegambaran kangge Srana ngasoraken dhateng kekiyataning Pandhawa. Oh nggih, kados pundi nggih? Kula kathah pitangan. Wargadara Janaka Nakula Sadaya menika sami nyambut dhateng lekasing Puntadewa. Inggih, inggih. Kula inggih neksani prakawis menika. Tuh kadang catur amung tansah manut miturut dumateng pangandikanipun ingkang rayi Puntadewa. Ingkang menika Bapak Penembahan kula nyuwun kanthi sanget monggo dipun budidaya supados saged mikut Puntadewa saking pesanggrahanipun. Menawi sampun kapikut tumuli kaswanaken wonten ing ngarsa kula. Lajeng keparingipun anak Prabu. Sasamunipun dumugi ngriki Puntadewa boten badhe kula pejahi. Lho. Mangger miyen nggih. Ketingalipun anggota para penggalih paduka sinuwun Prabu Duryudana. Sasamunipun Puntadewa mangke kasuwanaken anak Prabu boten kepareng badhe hamejahi. Upamanya menika cetha mekaten nggih. Menika nyata-nyata dipun tindakaken. Ketela boten nama Dara anggenipun Puntadewa sinebat sang Ajata Satru ingkang tegesipun Nalendra ingkang datang darepi mengsah. Ketitik sampun ingkang kula warga piyambak sedeng mengsahipun kemawon boten badhe wentala hamejahi dhateng pun Puntadewa. Boten menika ingkang kula pikajengaken Bapa. Lajeng kados pundi? Menawi sasampunipun kapikut Puntadewa wonten ing ngarsa kula. Puntadewa badhe kula tantang sesukan dadu malih. Tinggal saking kridanipun Paman Patih Sengkuni ingkang badhe kula pitados. Ketela saged mimpangaken dadu kasebat. Lan dipun wontenaken perjanjian kados nalika semanten. Menawi punta sampun kawon dhateng pundi purukipun punta mesti kados tiyang ducalan malih. Saha kula ngertos jiwanipun Puntadewa ingkang boten ate nulak ing penantang. Nadyan piyambakipun menika kraos menawi benjang dadu menika mesti kawon. Nanging Puntadewa tertamtu boten badhe nukarta dhateng pambundhut kula. Ingkang menika kula suwun kanthi sanget jengandika Bapa Penemban ingkang dados sesulihipun sawargi hyang Penemban ing Ngetal Kondo. Katarenga minangkani madhep dados Senopati. Mandhegani sedaya para prajuriting Kurawa mapan wonten madyaning palagan. Long-longing driya mangu mangun kung kanduan rimang lirleno tanpa kandhen lirleno tanpa kandhen yen pantulusa mengko sang Hyang Utama mangkono Sri Nalendra Wusna latal anak Prabu Duryudana raosipun Bapa Pangelah Kejagurukan wukir sali kebarabarang samudra madu. Pun Bapa pinitados dumadhep Senopati mandhegani prajuriting anak Prabu Duryudana. Kowe inggih anak Prabu. Sagah
Sadèrèng kinanten silak hambukune saged pun bapa minangkanti dhateng pamundhut paduka. Kula purun kinalungan sekali nunci pinangka tandha matek Senopati. Namung perkawis pamundhut paduka ingkang sinuwun supados kula saged mikut dhateng Puntadewa kasuwanaken ngersanipun anak Prabu Duryudana. Mboten namapun bapa menika ngagengaken dhateng panggalihing mengsah menika mboten. Nanging pun bapa ngaturaken witing kalapa salugunipun. Lelipun mangkaten nggih. Salaminipun Puntadewa menika tasih dipun apit-apit Werkudara kaliyan Janaka. Kula kinten angel badhe mikut dhateng pun Puntadewa. Awit pun bapa ngakeni dhateng kasantosanipun Werkudara dalaka prawiranipun Harjuna. Ingkang nyata menika siswa kula ing babagan kaprawiran. Kadigdayaning Janaka sami kaliyan pun bapa malah kepara pun bapa kawon enem, kawon kiat, kawon ketrimah kaliyan dewa tinimbang kaliyan Janaka. Mila saking menika sinuwun sanget penyuwun kula dhateng paduka ingkang sinuwun. Perkawis pamikuting punta mangke kula ingkang badhe minangkani namung kewamun. Werkudara kaliyan Janaka kedah dipun singkiraken saking kanan kiringipun Puntadewa. Kacarita kaya mangkono. Meling sabdaning pandhita dana kapiyas wonten ing Jawi. Sigra nyaketi dhateng palengganing Prabu Duryudana Narendra kekalih. Mangsah tamu pecah jansut kumeregut manjing jroning patanggrahan kawula nuwun sadèrèng sak sampunipun Ri Paduka kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Paripaksa kula miyak ingkang sami sepuh ngangsek anggen kula marak. Yayi Prabu. Yayi Prabu ingkang Sabta, Yayi Prabu Garudawati. Lan Yayi Prabu Warsaya Malindring Windya. Paran wigati ngangsek lenggahing Yayi Prabu. Semengganing manah kaselak boten kiyat nampah. Kula saged mirengaken sabdanipun bapa penemban wonten ing ketebian. Ingkang cetanipun ing mangke pepundhen kula Guru Drona sampun kajumenengaken minangka dados senopatining Prabu Duryudana. So sampun kawiyos sabdanipun sagah mikut dhateng Puntadewa. Puger Werkudara kaliyan Janaka dipun singkiraken saking kanan kiringipun Puntadewa. Ingkang menika Koko Prabu mawantu-wantu penyuwun kula dhateng paduka Koko Prabu. Mugi pejahipun Werkudara kapasrah dhateng Ri Paduka kula pun Garjamati. Kula Narendra saking Giripura inggih saking nagari ingkang Sabta boten badhe witih ringa-ringa tumandang tanding kaliyan pun Werkudara. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Mawantu-wantu penyuwun kula dhateng paduka Koko Prabu. Mugi dipun keparengna Ri Paduka kula pun Warsaya. Hanyirnakaken dhateng pamadyaning Pandhawa pun Janaka ingkang nyatanipun sampun dangu anggen kula ngendhem raos gething mburu sengit dhateng pun Janaka. Ingkang ngelok-elokaken anggenipun dipun kondhang dados lananging jagat ingkang menika. Inggih margi menika ingkang kelampan badhe kula angge haneter kados pundi menggah ing dados kegiatanipun pun Janaka. Yayi Prabu Garudawati lan Yayi Prabu Resaya.
banget bungah rasaning pun Kakang Dinisiadi. Kang Petila uga panunggalaning Kurawa wis bisa ngaturake kesaguane. Hanyirnake Werkudara kelawan si Janaka nanging gandeng wewenang iki ana Sang Senopati. Pun Kakang durung bisa paring kerampungan kepanglanoraning Dinisiadi bakal minangkani patining Werkudara kelawan Janaka. Ingkang iku pun Kakang paripaksa paringan kelawan Bapa Penemban Begawan Duna pinangka Senopatining Kurawa. Inggih, kula sumanggaken Koko Prabu. Bapa Penemban, kula nuwun wonten dawuh. Wonten penyuwunipun Yayi Prabu Gardopati dalah Yayi Prabu Wersaya. Ingkang sagah dados pangapitipun Bapa Penemban sagah minangkani sirnaning Werkudara kaliyan Janaka. Oh, dawah keleresan Kirana Prabu. Ngaturaken panuwun dening dereng ngantos kula tuding sampun wonten